Lah yo wis. Masalah ilmu nih mau. Sing penting kan monggo pinarek kok oleh ilmu nih. Kowe mang jek akeh ilmune to? Yo gak ono sih, Mas. Oh ilmu kau ono. Keren ya tapi yo. Ilmu lho maksudnya Nyambung sih. Kalau misal dhewe koyo iki misal gak digawe konten ngobrol biasa, ya jatuh mek guyonan toh. guyonan tok, Ya kan? gak ono nilai jual. Tapi karena direkam ya kan, di-share, akhirnya wong delok. Wah, seneng, wong lucu. Iya, heeh. Don. Wong terhibur, Assalamualaikum. Salam. Oleh tak ngrunu maneh. Wis mari. Sampun penutupan. Belok berarti. Loh, kok gak merasa puas ngono sih? Kan gak diajarkan agama sih. Iya. Iya sih. Jelas. Rasulullah itu berkata, Nah, iki lho. makanlah sebelum lapar, berhentilah sebelum kenyang. Nah, Nah, kalau iki lho. ini. Apa? Loh, maksudnya nek wis iki kan mau dijak wis mari.